ora tau iku. Tun, Mbak. Tun cek jebret. Ora tau lah. Terus kompos wis ledeh. Bisa lah, ora tau. Tengok tak kade, tak kade, tengok tak kade, tengok tak kade, tengok tak dah nak lagi tengok tak kabe, tak kade, kau tak cocok jalan kau, cocok jalan mat, tengok tak kabe, kau ni kau dah sore, kau tengok tak kade, tore dong itu mat terus ayah tak kade. Tengok tak kade, gendang tak kade, gendang tak tengok tak kane udah enggak tak kuwi kanan ayo kan Orang ini, oh ini dulu, oh sekarang, orang sini. Well. Apa banana? Ana kok tak delok koyo anake Minion. Ora. Coba no. Kan wis apik yo. Apik kon ya. Apa ya, Mbak? Wah, ada. Kok emang dikempa mau ora? Tuh.
tak karun. Alhamdulillah, ya Allah. Wis tak coba lah. Sak bengi iki. Ya wis lek ya. Go. Mulai Pak Karun. Pangan sik, salin, kados. Le, kene. Apa, Cak? Iku mang krungu titik. Harta karun ya. Bagi loro kan gak bagi loro kan. Pokoknya deal ya, 70 30 ya. Ayo deal. Sip. Saiki nanti saiki. Sik tak mulih sik nggih. Oh iya ayo. Yakin tak? Yakin. Ini mah tulisannya dipetai. Lo. Kayak kena gak mantap. Tuh. Ih, ndek alas sih. Iya wis bener iki. Sik, ayo mlaku wis. Temenan lho iki. Gak mau tulisannya. Oh ya alas iki. Luas. Jenenge ombo ya luas kon niku. Endi iki? Ngakali aku ta kon. Cari wong gendeng mang iku. Hah? Iki wong gendeng iki, Mang. Waduh. Biasa wali wong gendeng iku. Ono iso nyawang wong gendeng iku wong gendeng. Biasa wali ngene iki catetane genah ngene. Iki Ketemu. pinggire watu ana wit lho. Iki kaya ana tanda tanam mendhuwur ana dhuwur kaya iki. Kirune. Aki am. Delok nek am. Aku sesel aku pisan. Lan iki karo anu cegak tersesat kon. Ikut ah. Temu. Cak. Nemuin lu, Cak. Ini dia. Halo. Dunyo iki. Aduh, alhamdulillah. Sik. Apa iki? Mak. Taek ngono. Dulu taek, Cak. Baru lemas. Iya. Coba minta li. Dili ya. Kencur ngene dong, wak ngono. Iki ngono taek. Kon iki taek iki, Ham.